Saya mau ngapain ngono kok? Lah bapak iki. Walah, nek pengen beli titik itu cari repot-repot. No, order nganggo HP wae. No. Carane? Carane ngene, yo. Iki kan ana aplikasi Gojek, ya to? Dudulen. Yo. Wes, golek iki jenenge GoFood. Yo. Wes, nek wis metu GoFood terus golek ana resto. Resto iki sing mbok senengi. Wong pengen madang ayam to. Oh, iki ngene nasi uduk Mbak Marti iki yo enek ayame. Lho, ayame gede-gede iki. Yo. Oh, yo pengen madang sing ndi milih yo, ya to. Kok nek wes kari dudul. Dul, ya to. Wes, kowe turu nang omah kok diteri Gojeke. Enak to? Yo. Simpel. Yo. Nah.